Bareng Gus nyandak nem sasine, Allah ngutus malaikat Gabriel menyang Nazaret ing wilayah Galilea. Nemoni prawan kang pacangan karo wong kang aran Yusuf, tedhake Daud. Prawan mau asmane Maria. Nalika malaikat mau lumebet ing omahe Maria, banjur ngendika, "Salam, kowe kang kinasian. Pangeran tansah nganti marang kowe." Krungu pangandika mangkono iku, Maria kaget lan pitakon ing sajroning ati, "Apa tegese iku?" Malaikat nuli ngendika, "Aja di Maria, awit kowe oleh sih kanugrahan ana ing ngarsaning pangeran. Lah kowe bakal ngandhek lan bakal nglairake anak lanang. Iku jenengno Yesus. Bocah mau bakal pinunjul lan kasebut putraning Allah kang Maha Luhur. Apa dene Allah bakal maringake jampare Daud leluhuri marang panjenengane. Panjenengane bakal jumeneng dadi rajaning para turune Yakub nganti salawas-lawasi. Sarta kratone iku bakal ora ana wekasane." Maria banjur matur marang malaikat mau, "Menika saged dipun kalampahan kados pundi? Dalaran kawula dereng emah-emah." Paring wangsulane malaikat, "Roh Suci bakal nedhaki kowe, sarta kuasane Kang Maha Luhur bakal ngayomi kowe. Mulane bayi kang bakal lair iku bakal kasebut suci, putrane Allah. Lah Elisabet sedulurmu kang wis tuwa iku iya lagi ngandhut anak lanang. Dene seprene wis 6 sasi. Mongko wis diarani gabuk. Amarga tumraping Allah ora ana barang kang mokal." Maria banjur munjuk, "Sumangga kawula menika abdinipun pangeran. Tumrap kawula kalampao kados dene ingkang paduka ngandikaaken." Sawuse mangkono, malaikat mau banjur jengkar nilar Maria. "Ana dene wiyose Yesus Kristus iku kalakone mangkini. Nalika Maria kang ibu lagi pacangan karo Yusuf, sadurunge tunggal sak paturon, tinemu wis ngandhek marga saka Roh Suci. Sarehne Yusuf bojone iku wong mursid, sarta ora gelem mirangake Maria ana ing ngarepe wong akeh. Mulane sumedya medhot pacangane kanthi sesideman. Nanging bareng lagi duwe gagasan mangkono iku, tumuli ana malaikating pangeran ngatingali sajroning pangimpen. Dawuhe, "Hei Yusuf, cedake Daud. Aja sumelang anggonmu ngepek Maria dadi bojomu. Awit putra kang kabobotake iku marga saka Roh Suci. Sarta Maria bakal mbabar putra kakung. Iku namakno Yesus. Awit iya iku kang bakal ngluwari umate saka ing dosane." Iku mau kabeh kelakon supaya katetepan apa kang kapangendikake dening pangeran lantaran nabi mangkene, "Lah sang kenyo bakal nggarbini sarta mbabar putra kakung kang asmani bakal sinebut Immanuel, tegese Allah nunggil kalawan kita." Sak tangine turu, Yusuf banjur ngestokake kaya dene kang kadhawuhake dening malaikating pangeran lan nampani Maria dadi bojone. Nanging ora diwori turu nganti tumekane wis mbabar putra kang banjur dinamakake Yesus. Nalika samono, Kaisar Agustus paring dawuh, dianakno cacah jiwa tumrap wong saindenging jagat. Iki cacah jiwa kang kapisan, kang kaanakake nalika Kirinius jumeneng gubernur ing Syria. Mulane wong-wong kabeh banjur padha mangkat arep ndaftarake. Saben wong menyangkutane dewi-dewi. Mangkono uga Yusuf iya mangkat saka Nazaret wilayah Galilea menyang Yudea, kutane Daud kang aran Bethlehem. Amarga asale saka ing Brayat lan tedhake Daud, supaya didaftarake bebarengan karo Maria pacangane kang lagi ngandhek. Bareng wis tekan kono, Maria anggone ngandhek wis tekan wektune babaran. Banjur mbabar putra kakung kang pambajeng nuli digedhong lan diselehake ing pamakanan. Sabab
podo ora kumanan panggunan ono ing papan panginepan. Kacarito, ing tlatah kuno ono poro pangon, kang podo nginep ing ora-ora. Joko pepantaning kewane ing wayah bengi. Dumadaan, ono mulai kating pangeran, jumeneng ing satedake, sarto podo kasurutan ing cahyo kamulyaning pangeran. Satemah podo wedi banget. Malaikat mau tumuli ngandika marang wong-wong mau. Aja padha wedi. Lah kowe padha dak wartani kabungan gedhe kang bakal kaparingake tumrah sabangsa kabeh. Ing dina iki wis miyos juru slametmu, yaiku Kristus, kang jumeneng Gusti ana ing kutane Daud. Dene kang minangka tengerane marang kowe mangkene. Kowe bakal meranggulai bayi kagedhong sumeleh ing pamakanan. Dumadaan ana bala tantra swarga kang akeh banget cacahe. Kang barengi malaikat mau sarta padha memuji marang Allah. Sabdane, "Kamulyan kagem Allah kang ana ing aluhur, lan tentrem rahayu ana ing bumi. Ing antarane manungso kang dadi renaning penggalihe." Sapengkere para malaikat menyang swarga, para pangon mau padha sapucapan mangkene. "Payo, padha menyang Bethlehem. Ndeleng apa kang wis kelakon ing kono? Kaya kang wis kapangandhikake dening pangeran marang kita." Banjur padha enggal-enggal mangkat, tumuli ketemu karo Maria lan Yusuf. Apa dene jabang bayi kang sumeleh ing pamakanan. Bareng wis padha nyumurupi, banjur padha nyritakake apa kang wis kapangandhikake bab jabang bayi iku. Wong kabeh kang padha krungu critane para pangon mau padha gumun. Nanging Maria nyathet iku mau kabeh ana ing sajroning atine lan dirasak-rasakake. Para pangon tumuli padha bali kalawan memuji lan ngluhurake Allah. Marco sabarang kang wis dirungu lan dideleng iku cocok karo kang wis kapangandhikake marang wong-wong mau. Nalika Yesus wis miyos ana ing Bethlehem wilayah Yudea, yaiku nalika jamane Raja Herodes, lah ana para pandhita saka wetan padha teka ing Yerusalem lan takon-takon, "Rajanipun tiang Yahudi ingkang nembe miyos menika wonten ing pundi?" "Margi kula sampun sami sumerep lintangipun wonten ing wetan. Dene anggen kula mriki menika badhe sami sujud wonten ing ngarsanipun." Bareng miyarsa kang mangkono iku, Herodes banget getere, mangkono uga wong sakutha Yerusalem kabeh. Banjur nimbali sakae para pangarping imam lan para ahli Taurat bangsa Yahudi lan padha kadangu, "Ana ngendi Sang Kristus bakal miyos?" Unjuke kang padha kadangu, "Wonten ing Bethlehem, wilayah Yudea. Awit ingkang sampun kaserat dening nabi mekaten, ana dene sira Bethlehem wilayah Yehuda. Sira iku babar pisan ora kang cilik dhewe ana ing antarane para kang ngasta pemerintahan ing wilayah Yehuda. Amarga saka sira bakal ana panutan miyos kang bakal ngengon umat ingsun Israel." Herodes banjur nimbali para pandhita mau kanthi sesideman, padha kadangu kanthi tlesih bab wektu katoning lintangi. Nuli padha didhawuhi menyang Bethlehem sarta kaweling, "Padha mangkato, titi priksanen sing tlesih bab sang timur iku. Dene samangsa wis ketemu, enggal padha ngaturana uninga marang aku, supaya aku iya bisa mrana nyembah marang panjenengane." Para pandhita sawising ngrungu dawuhe raja iku banjur padha mangkat. Lah nalika iku lintang kang wis kadeleng ana ing wetan mau nuntun lakune para pandhita nganti tekan papan kang katuju lan banjur mandeg ing sak ndhuwure padunungane sang timur. Bareng weruh lintangi padha bungah banget. Banjur padha lumebu ing omah lan ndeleng sang timur karo Maria kang ibu. Nuli padha sujud nyembah marang panjenengane. Tumuli padha mbukai pedhine raja brana, padha nyaosake pisungsung marang panjenengane arupa mas, menyan
lan blendok mur. Sak panjuri, sarehne podo diilingaki ing sak turning impen, supoyo ojo bali sowan ing ngarsane Herodes, mulo mulie menyang tanai podo metu dalan liyo. Sak pungkuri poro pandito mau tumuli ono mulai kating pangeran, kang ngatingali marang Yusuf ing sak turning impen lan dawu. Sangyo, sang timur lan kang ibu ungsekno menyang Mesir. Sarto manggono ing kono nganti ingsun paring pangandika marang sira. Awit Herodes bakal goleki sang timur lan arep nyidani panjenengane. Yusuf tangi lan ing pengiku uga nambut sang timur dalah kang ibu. Tumuli ngungsi menyang Mesir lan manggon ing kono nganti sak sidani Herodes. Mangkono dadine katetepan opo kang kapangendikake dening pangeran lantaran nabi. Saka Mesir anggon ingsun nimbali putran ingsun. Bareng Herodes pirsa yen panjenengane diapusi banget dukane, banjur dawuh mateni sak bocah lanang ing Betlehem lan sak kubengi sing umur 2 taun sak pangisor manut wektu kang kadangokake kanthi tlesih marang para pandito. Kang mangkono iku katetepan kang kapangandikake lantaran Nabi Yeremia. Ana swara kabrungu ing Rama, panangis lan pangaduh kang banget. Rahel nangisi anak-anake lan moh kalipur, awit anak-anake wis padha ora ana. Bareng Herodes wis itu, ana mulai kating pangeran kang ngatingali marang Yusuf ing sajroning impen ana ing Mesir kang dawuh. Kangyo, sang timur lan kang ibu gawanan bali menyang Israel. Amargo sing podo ngarah sidane sang timur us podo mati. Yusuf banjur tangi nambut sang putro lan kang ibu tumuli mangkat menyang Israel. Ananging bareng krungu pawarto yen Arkelaus gentosi kang Romo Herodes jumeneng raja ing Yudea dadi sumelang yen merono. Ewotini sarehne diparingi pitedah ing sakjroning impen, banjur ngener menyang wilayah Galilea. Sak tekane ing kono, tumuli manggon ing kutha kang aran Nasaret. Kang mangkono iku, supaya katetepan apa kang kapangendikake dening para nabi yen Yesus bakal kasebut Wong Nasaret.